lali lali datang bisa lali suwe saya katon upama no wiwitan kang gedhe dino buatan bisa lali baca saya tresna wis percaya to sepiro gedhe kados nampung ora klirak Iya. Yen ngono, bariki banjur kowe karo aku tumuju ana ing katemangan Watu Amba ya. nanging ana sing ganjel ana jerone atiku. Ana apa? Saktemene aku teko nang papan iki mergo didhawuhi Resi Bapa Setok supaya golek sisik melih perkara kahanan kang dumadi ning kademangan Watu Amba kene. Mergo Bapa Setok percaya banget karo aku. Kakang Joko. Iya, tapi Tak belakani. Ning tak jaluk panjenengan ya kudu bisa nyimpen watu iki. Sak tenane ngono. Aku kuwi putra Sela Kencana. putra